dadi pengarepe garis. Yo, pancen bener kang dadi kondomu. Setiaki, sediamu bakal menyang endi? Budi tahu saka Sinuwun Saka Prabu Sri Bathara yaiku ndereke anak angger sapa anggone bakal nglamar Dewi Janakawati. Putra anak putra Kakang Haruna. Ora kena, sira kudu bali. Jalaran Janakawati bakal kadauk lawan anakku Lesmana Madra Kumara. Belajar ora peduli. Yen ngono bakal wani marang aku. Apamu kang tau dene? Wo lakon tak grayang lebur wandamu.
Sian Deryasi Sakti Mondro Kuno. Wah. Oh, aman. Aduh, paman kok badannya tipe pasien. Sirai jenengan. Dah tahu. Wong iki sila kok mung disawang. Milih karto marmo, mundur-mundur ki kalah kok menang. Aduh, paman. Kula kawon. Kalah. Wong kok sarwa kalah. Menangi yen karo cah cilik
Wan, kok batukmu kaya wong India, Wan? Ini tengah-tengah meripat niki. Merah. Oh, dicokot nyamuk. Wan. Hatiku tuyul. Piye kabari peperangan? Oh, lo menang. Sedaki boy, tidak. Gandeng sejaki mau bantu aku. Lo bataku. Patenono li. Mon, kan diko jauh. Gatotkaca nek wani aja sekon dhuwur. Meduna lawan siwamu iki. Kowe muga. Meduna. Muga. Dursasana ora ndek suwi kok kon munggahi piye? Tak goleke suwi mentok piye. Wah. Enak dimaem man. Tak dinggo ora kena man. Ayo Meduna. Tak duwe kanca mlayu. Sifate Dursasana kuwi ra tinggal blangkang colong mlayu. Meduna. Tak duwe tenan.
Aduh. Ini kok iso nibani aku iki. Oh, diuntake Gatot Kaca. Alah. Wong sejati urung rampung kok Gatot Kaca melok-melok. Buh, madang ae. Apa teh melok ngono kok Kartomarmu ra entuk piye? Wis, ayo melok madang, ayo madang. Sami waras itu pamuji waras niki kula badhe ngiring temanten rai kula Antasena lho kula semonten ugi ger ngiring temanten akhir sombo lan nek ngeten iki pripun paman berita ingkang kula cepeng pengiring kudu perang. Oh, menika klebet betul perang. Yen wonten mong ayo perang ning etok-etok. Oh, paman.
baca. Ini sertifikat tanah. Ini sertifikat tanah bapakku bapak semua artak dong kok. Gonggo. Rokok sak dhisik. Wah, kilo baru benar iki. Wah. Nyok. Sini mbakku. Opo iki kok koyo ngene? Dibaca. Mbakku. Opo kotak iki? Kuwi kertas. Gambare layangan. Wah, iki kertasnya anakku tak bijake ning guru. Anakku ora wani bijake. Nah, ini benar iki, asli. Pengiring kudu perang. Tenang toh? Iya. Nah, jangan ngeyel. Nek ngeyel tak lapor ke uangku. Sobo. Apa ya saiki? Ini cak itu. Nah, kayak sing beritaan. Tak lapor ke karo Pak Santo. Kowe ora ditokke ning saka kotak pirang-pirang tahun. Oh to. Iya, kudu perang tenanan. Iya, perang tenanan. Awas ora perang tenanan. Sik ngobrol dhisik. Wes, gaya. Ke perang tenanan. Pripun paman, monggo dilajengaken esuk-esuk mandan. Sendal edisi terbaru. Oh iya. Arep ngopo Kang Rene iki? Arep nglamar Dewi Janawati. Loh, ora kena. Kakang Mbok Janawati kuwi sudah jadi milikku. Wah, leleng. Kowe kudu bali. Aku ora gelem bali yen urung. Oh, apa leli to? Oh, iya leli. Urung boyong Dewi Janawati.
kon mati karo aku. Bani kembang cakuk ijo sumo urip kangger walyo jati temaing walyo bregah sang Raden Sobo. Yo tak tompo ora liwat pujo astuti kue tanpa nono kula pundi atau kekalih dados jimat paripeh daya nono kasantosan larak tenang to Krisma rene ki mur arep apa kowe uripke tak omongi ya iki ora entuk diewangi iki nek wis kaya mlapke apa kuwi perange manten do manten ora entuk ngewangi iya to iya aku ndek buktine endi nah ambek nih wah tenang jebolane apa ayo Leli to arep ngomong apa Leli oh Bagong
iki perange temanten larak tenan tok. Iki wis domonge. Nah, aku lho anu gawe undangan. Undangan apa? Pernikahan. Wah, iya. Pernikahannya siapa? Doro Antasena karo apa weh? Doro Janokowati. Endi ndelok? Nyong. Dibaca. Antasendok. Wah, wis salah. Apa? Iya. Dan Janokowati. Nah, sing Janowati bener, sing Antasenane kak salah. Wah, jangan payah nek salah. Kene. Bentar kak, rantok ngewangi. Bali. Ye. Bali. Yo tak bali Bagong. Ayo maju nek bulan. alhamdulillah. Ya alhamdulillah wong itu sego. Begini kan yasinan to. Lo sego. Ngono to. Heeh. Ke disiarke. Hah? Siarke. Nih, iki siaran ala-ala Bagong. Ora melok-melok ya, Truk. Imalillahi wa imalillahi rogiun. Pengumuman telah meninggal Bapak Sombong. Bapak Sombong menengah ala Bagong. Yo, diharapkan Tresno datang di acara pemakaman. Bapaknya mosok ora teko. Bawa ora teko kok sibuk ngono. Deres. No. Tresno. Wah, ora krungu kan. No. Wong main PS. Wah, jan ratune main PS. Lelan. Meduna. Oh, iki kudu nggawa kalimat inti. Apa kuwi? Leli to. Tresno sinayeng gelong pameleteng cakranira. Iya ya betul. Medun. Lah, medun to kalimat ulti.
kalimat inti. Wis ben iki ala-ala bakal. Nah, iki aku duwe kejutan. Kejutan apa? Nah, delok. Tada. Lho, kok tada? Ki anakku apa kuwi? Mampus. Mampus. Nah, kok gede kubon, kok aku gunamu. Kenapa kok begini? Aduh, rapopone ana daging spesial. Daging apa? Ora dong kok, daging komodo wis. Daging komodo. Angin nyekel. Ya wis ngerti spesiale pasti njaluk apa kuwi daging pitik sing sosokan ngono. Kono gede kubur. Ya, tak kubure bangun. Oh, gede kubur kono. Ngetot kecah. Apa kuwi? Iki nol di ngene iki. Gamelan wis mandek kok iki. Ting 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 ae. Dek, balik rene. Nggih, Man. Motore apik. Kan ngono ning kene iki arti. Le. Ning burimu le. Oh, nggih. Niki to. Man. Wiwit. Wah, niki. Tuk brung, mbek meong, pleket teker trenggelam senguk. Alah, anak ratu kok omongane ngono kuwi. Arti ku artine. Boten, Man. Ora arti kok sapa? Nek dipilih. Coba. Pak Sarwono, apa artine, Pak? Berarti wong nggih. Sampai ngerti artine? Ngerti. Apa Man artine? Tuk brungwi tegese nek ngiring temanten aja. Pojo. Bawa terbangan nek ra solawatan. Oh, sampean yo salah. Nek mbek meong kuwi tegese nek ngiring temanten aja nggawa kucing ning nggawa wedhus. Aku wis nggawa wedhus. Ndi wedhuse? Sing ning buriku. Wah, setan padake wedhus kok piye aku. Nek pleket-pleket trenggelung senguk kuwi apa, Man? Wis bulat cedhek terus diambung. Oh. Wis Man, aku tak maju.
hati-hati nih. Geman. Ngopo Kang kok nyeret aku ning nggon sing jembar ngene lapangan? Gelut. Lho, ora duwe masalah kok moro-moro gelut piye? Kowe lak arep Rabi Dewi Janakowati to? Yo, lha ngopo? Tak kandhani onto sendok Janakowati kuwi wis gonaku. Kowe kudu bali, ora bali. Apa ya? Wah. Tutuk palu ndasmu. Sirahmu. Oh, ayo kowe. Ayo. Wis to. Gelem bali ora? Apa ya? Yen aku ora gelem bali yen urung boyong Dewi Janakowati mati dina iki. Suwok iki di suwok urip kudune. Sing ngisor melok muni. Ah. Ambune balem. Wis, suwok. Tangi le, tangi.
Wah, sikile genti, sikil robot. Men cepet. Mampus meneh. Baterai ngedrop. Gowo. Iya. Wah. Tiba wabot. No. Juno. Oh. Ada tak gonan di rumah sakit po? Tak kandani ya. Rumah sakitnya saiki tutup. Iya kok. Oh, ngayal kandani ngayal. Loh. Kok bisa tutup? Saiki bengi to, rumah sakit tutup nek bengi. Sing isih mergane DRS Bagong. Loh. DRS ki apa? Oke, jarene anu lho, diwarai lho aku. Bujo rada suwe. Diwarai lho aku, diwarai. Ngawur. Yo, man. Kira ndak dewangi ya, no. Iya apa? Wah, jak ngengkel. Langsung saja kita beri. Apa ku iki? Surat. Wow. Boleh aja. Wow. Wah. Ayo. Nak, kowe ngeyel ya kena iki. Wah. Galak. Kene berene. Nek kowe ngeyel kena iki lho. Apa kowe Bagong? Tebu per apa iki? Tebu tebang parang. Lho. Tebu tebang parang ki apa? Lho sing nganu tebu kuwi. Parang tebang tebu. Heeh. Walik ning ngomong. Yo man. Rata de ewangi lho. Yo. Kowe kudu bali. Nek ora bali apa ya? Cosplay terus. Cosplay opo? Arep dadi nata Mandura Prabu Baladewa. Kok iso wae? Iso. Nah, tak lerui. Man. Manis maning jajaran ku bawa purana. Apa ya? Loh, iki ngomong apa? Ora gelem gelendang. Kiai para tebang tebu odar dereng. Ayo.
sembah pangabekti kula kunjuk. Janoko tok tompo rawat puja stuti kuwe tampanono. Kula sistem asta kekalih dados Cahya Nur Cahya. Bapak kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa ora lewat puja stuti kowe tanpa nono. Bukti astu kekalih dados jimat paripe dayanono kang santosan. Romo Kyai ingkang putra penggodani ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, dados koco tak tampa ora lewat puja stuti kowe tanpa nono. Tulung bukti astu kekalih dados jimat paripe dayanono kang santosan. Iki piye sing unggul Antasena. Menawi ngoten kula pasrahaken Janakawati kali Antasena. Bagus Bagong Antasena lagi. Wah, iki bar SMS iki. Jarene Ndara Antasena ki mancing. Acarane diundur anu sejamnya jarene. Celuki Wah, celuki wah, dan payah kok nyeluki barang. Rano. Berarti nggo jurus iki. opo Nyeluk Ndara Antasena ngene. iki Kok metu engko? iya Antasena Metu engko. Sembahku matur yo. ya Antasena tak tampa ora lewat puja stuti kowe tanpa nono tak gegem dadekke jimat. Pak, ngaturke sembah pangabektiku katur. Antasena yo tak tampa ora lewat puja stuti kowe tanpa nono tak gegem dadekke jimat. Jimat apa lo? Ketemu jimat. Wala. Wes gak rapi. Ampen mundur titik. Nah, titik. Ning isor wet ki lho. Yo. Oh iki yo melok. Nah, wes do kumpul. Wes 6 pas. Kula badhe matur dumateng marepipun ndara-ndara kula sedaya. Kantheng sampun makepel wonten Balai Agung Pramila. Para besan ugi
Madukara. Iya. Kalian Antasena putra jadi mati. Jadi pati. Jadi pati. Raden Melkudara. Melkudara. Tak totok kowe kok. Aja. Ra ngono to. Ya wis yo. Lah sakniki kula dadi kotik tugase ki jabat temanten. Wah, leleng kok. Leleng. Doro Antasena kalian Doro Putri. Rene tak ijabke. Saliman. Ayo. Lamang. Yo, saya terima nikahnya ya Ayu Janakowati binti Janaka. Saya terima nikahnya ya Ayu Janakowati binti Janaka dengan mas kawin. Apa dengan mas kawin 50 kg beras. Oh, totok. Lani. Jotos le. Dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai. Dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai. Para saksi sah. Gajine kotik piro? Wajah. Jaluk piro, Gong? 100. Larang. Ini kotik edisi terbaru kok pancen larang. Iya, edisi terbaru. Edisi kata-kata nih. Mikir. Ini kodok ngorek. Nah, lah